Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jemuah tanggal kalih Mei 2025. Cikal bakal channel ten Kampung Sewu, Kecamatan Jabres, Kutha Surakarta. Cikal bakal channel badhe sowan Raden Tumenggung Sindorejo. Nggih punika Raden Tumenggung Sindorejo punika wali kota pertama, wali kota Surakarta pertama. Wabilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Raden Tumenggung Sindorejo, kula caosi pirsa. Niki makome kathah wit liar niki, mboten kerawat. Makomipun ingkang menika. Niki makom komplek keluarga Raden Tumenggung Sindorejo niki. Mengke saged nek badhe sowan mengke saged dipadosi ten Google Map. Mengke kula paringke ten video kula. Menika makomipun Raden Tumenggung Sindorejo. Menika Raden Tumenggung menika wali kota pertama Surakarta. Nika Raden Nganten Sindorejo garwanipun. Kula ndek sampun suluk salam kalih Eyang Raden Tumenggung Sindorejo, sak banjure ndonga nyuwun adi pangestunan restu dumateng para leluhur. Bar niku ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Niki makom-makome niki kathah wit-witan mboten kerawat niki. Niki komplek keluarga besar Raden Tumenggung Sindorejo niki. Mung cuma mboten kerawat. Ajeng ngaos pun tulisannya pun reget niku. Informasinya sak meten riyen dulur-dulur, dinten Jemuah tanggal kalih Mei 2025 nggih punika sowan dumateng Raden Tumenggung Sindorejo. Alamatipun Kampung Sewu, Kecamatan Jabres, Kutha Surakarta. Mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like, kalih di-share mengaten informasi saking kula. Matur nuwun.